Sholli wa salim da iman. Sholli wa salim da iman. Saben malam Jumat ahli kubur mulih nang omah kanggo njaluk donga wajan Quran najan sakalimat lamun ora dikirimi banjur bali brebes milih bali nang kuburan mangku tangan tetangisan salim iman Allah Allah salim. Wal ali wal ashabi man kebaco temenan ger hana turunku koe ora mangan tinggalanku lamun aku bisa bali ning ngalam donya bakal tarik kesih donyaku sing isih ana salim Allah Allah salli wal ali wal ashabi man musike meneng bengoke sing banter salli wa salli. Allah salli wal ali wal ashabi man wal ali wal ashabi man sallu ala nabi Muhammad.